Rano kok malah lho kok ya Ran. Ayo jajal-jajan kono ae piye? Ayo Ran. Halo sobat, saiki aku ape dudai kue kabeh warung sosis sing lengkap, enak lan murah ing sekitar kene. Ayo melu aku ya. Bu, niki sosisnya napa mawon, Bu? Itu campur-campur. Pintenan, Bu? Nah guys, aku neng kene lagi milih-milih aneka sosis lho. Sosisnya berbagai macam lan warna-warni banget. Aku dadi sangkek kalap iki lho. Nah, nak kue pengen tuku sosis, boten usah bingung maleh. Soale cemilan jajanan ing warung Bokti rasane nendang, wetenge kenyang. Ayo mampir. Panci enak, Ran. Ra, warungnya mak teh lengkap. Apa meneh sosisnya enak, murah sisan.